Gareng kuwi sing murite wong Faihung. Pai menyek nek iki ora Faihung. Musuh Ndara Janaka Ndara Werkudara ya arep ngendhalke wong Faihung modar tenan. Mulai wae ning negara Ngamarta matur kakene Semar, "Yo, mlayu wae nang kowe ngojek wae reng." Ha ngopo? Aku degloke. Aku wis tekan ada kowe isih ketingling-ketingling. Kowe dianu goleke ojek ya grab. Grab kurang didit kok nganggo grab barang. Rasa kok ana ngomong ayo mlayu kok. Yo mlayu saiki dina iki. Yo le yo, ayo. Apa e? Mengo. Wis cekel Satpol PP. Mudyar. Monggo Ndara Baladewa kuwi Piyai Ngastina. Pengayomane Piyai Ngastina iki Ndara Baladewa. Petro. Kowe sing kae kene negara Ngastina. Ya ora. Taman Piyai Nenggala. Nyus. Mudyar. Bagong maju loloi negara cangkeme. Nyus. Gareng kowe wong sekeng wong ora duwe deglok cikot kira tak nai pangapura. Wah. Kuwi karangane sapa ngono kuwi? Lah karanganku. Karangan iki bakal mati kabeh. Wis pasrah wae, Truk. Nyun ngapunten, Ndara. Petro. Nun. Ngopo kowe mlayu? Ngopo kowe mlayu? Kowe iki nek kono omong pisan ki sing cetha le nampa. Nek ping pindho iki wis getak. Oh, mane ngopo mlayu? Ah, kuwi tegese ngopo kowe mlayu-mlayu dadak Nun. Kono seru. Ngopo kowe mlayu-mlayu? Bosok kupingmu. Bres, Gong. Aku mburi wae ah. Kowe sing arep aku wedi tenan aku nek kowe omong ngono kuwi. Ah, tandane. Sing dadi juru wicara sapa? Ayo. Nggih, kula pundhang. Aku omong apa? Sing dadi pembicara sapa ngoten ta? Ya, sapa? Kula. Kowe saka endi? Saka endi? Gong, kowe iki kok nanun. Saka endi? Anu saking negara Ngastina. Wigatine? Anu, napa niku? Diutus Bapak. Yo. Ken nggo nganu nderekke kondur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Terus teng mriko kula geger. Lho, geger karo sapa? Anu. Wis tetek wae nang arep ndasmu kowe. Nang ngetokke Nenggala modar aku. Kowe mung kari mbombong wae. Santai jengkul anu diutus Bapak kan mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka. Yo, terus geger karo sapa? Geger karo Kurawa gelut rame banget. Lho, kowe iki perang karo Kurawa? Heeh. Anu iya. Lah. Anu nggih. Terus menang sapa? Menang sapa, Tru? Aku menang ora? Menang kula kali Petro kali Gareng Kurawa bubar. Ora gleleng to? Wedya. Wah, la elok, temen. Ing atase ming batur-batur kok menang karo para piyai-piyai. Ha ngene iku, kula niku ra mung piyai tak kalahke pianoe tak dol. Terus piye? Terus terakhir niki wau sing maju piyai loro. Sapa? Anu Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Lho. Werkudara Janaka maju mbelani sapa? Mbelani Kurawa ketoke. Wong dilapori Partai Sengkuni. Lah terus kowe mlayu. Kok mlayu ngopo? Wedi. Wedi na. Lho, jare peng-pengan Kurawa 100 kalah kok musuh Werkudara musuh Janaka kok wedi piye? Mriko niku pusakane akeh. Ndara Janaka niku pusakane kronjotan. Panas kok kadewatan. Ndara Werkudara mongko nek nesu kukune modot. Ngowo. Kacamata. Pancanaka. Teng tangane modot 3 meter, cuwek kuku Pancanaka modar kula. Lah terus kowe bali, terus ketemu sampean. Nah iki padha karo kula ameng-ameng nyawa. Sebabe ketemu sampean mesti belani Kurawa. Sing kandha sapa? Embuh. Kok sing kandha sapa kok embuh? Aku ya ora ngerti sing kandha sapa.
Bingung tenan aku, bingung wedi. Aku kepoyo ya, Tru. Wis lho diampet sik. Mulane kok wis kuwi kok wis teles sithik. Wis metu sithik. Diampet sik. Wong wedi kepoyo ya padake. Ha iya. Sing ngundakku mbelani Kurawa sapa? Nggih kula. Lho dasarmu apa? Dasar kula sampeyan niku kulino teng ngene wong Kurawa kulino terus wonten negara Ngastina. Aku ki ratu, Bagong. Heeh. Anu iya. Gong ora salah to? Nggih. Aku ki Nalendra. Nadan aku semendakno srawung karo Prasata Kurawa. Ning aku iso milahke endi sing ala, endi sing becik, endi sing bener, endi sing luput. Aja mbok anggap pendhadhar aku srawung karo Prasata Kurawa, terus aku melu-melu karo Kurawa watak ora Budi Candala. Ngerti? Nggih. Ngerti, Gong? Ora, meneng wae to, anggere nggih. Kok ora kecepetan ya ngomong jam cilik. Wah, nggih anggere muni nggih beres. Iya. Lah terus lho, nek pancen Werkudara Janaka arep teger karo kowe, aku sing ora trima. Ora trima maksude? Yen perlu kowe tak labuhi. Kowe tak belani. Ha iki. Tas. Oh iya. Aku nang kono aku artos malah kleru ndasmu. Iki aku lho sing marai. Iya. Estu tenan. Lahir batin. Ngono nek nganti Werkudara Janaka iki maju, kowe aja kuwatir. Kowe tak paringi ngambil pusakaku. Kula mawon lho. Ya. Kula sinuwun. Rasa. Aku sing dipercaya. Ini gleleng aku arep banter. Sing diparingi ngambil napa sinuwun? Alugara. Modar ora we. Alugara. Iki aku maju nggawa alugara. Ndara Werkudara Janaka mlayu Kurawa tak tutuki alu. Cuk. Modar kabeh. Ora njur dipateni kabeh, Gong. Ana sing diuripke. Nggo padang-padang. Ha iya. Padake dian ora. Estu napa? Tenan. Nek pancen estu coba kula tak nonton. Kaya ngapa alune? Ning aku weling karo kowe. Nggih, menggo medeni Werkudara karo Janaka. Nek Werkudara Janaka wis padha mlayu, alugara balekke aku. Siap. Tenan iki? Nggih. Lahir batin. Lahir batas. Masa aku ngapusi? Lho nek Bagong iki kuwi ngapusi. Oh, iya. Ning sak gedhangan iki kula mboten ngapusi, yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Ibu Pertiwi paring boga rasa dengan murah kabeh. Tanpa bantal, tanpa kloso. Oh, Ibu Pertiwi kok gubungane karo gubuk asmara. Yo tampan ono. Tak paring ngambil. Nggih. Ning nek Werkudara Janaka ora wedi, alugara wae balekno karo aku. Adikku lanang loro tak ajari kanggo alugara. Siap. Titip prani mangan anak anong paricata. Mbak lumembak lamun mambeng lirumbak ing segara angra. Niki lho. Iya. Kok ya Cindramata lho. Cindramata dengkulmu locot kuwi alugara. Ora percaya njajal batuno templekno iki. Niki lho. Iya. Templekno ora pecah dadi papat tak groni kowe. Aja. Nyekel pusaka disembah sik ping 3. Siap. Nyekel tangan tekan sik, aja tangan kiwa. Nggih. Tangan sing ndi, Gong? Nggih, kleru ta. Tangan tengen, ya. Kuwi tangan kiwa. Waduh. Bagong iki goblok kok kuwi rasa cewek to. Butuh iki tak gawa kowe rasa kaya to. Ya. Nyembah ping 3. Ya, nek ora nyembah ku ndak kowe gegeblak, kualat. Oh nggih. Lamet Mbah Alu. Siji. Loro. Telu. Lho. Telu wae. Iki mau ping pira, Tru? Ping 4. Kuwi tangane diculke ora ngono gitu. Ora iso edungan. Aku sing ngitungi. 1, 2, 3. Wis cukup tangan tengen candhake kuwi, Gong.
Piye? Madhep rono. Nah, digawa tangan loro, mundak tiba. Nggih. Mati kowe, ajar dasmu. Ah, kene wedi. Kene wedi ro pusakane dhewe. Iki pancen cah edan ora. Aku mung njajal kok. Duwe pusaka gleleng barang tak cekel mati jeneng aku kok bengok-bengok ora. Bengok-bengok dengkul mlocot kuwi. Kuwi nganti tekir dadaku aku mati tenan. Ah ya ora mungkin ya. Minggir. Ya. Ya. Minggir ah, cuplok matamu. Iki cangleleng iki. Awas Surakarta jangan. Ora ngerti kancane iki. Nata Mantura Prabu Baladewa dipanalu kaya. Sing ngakon kuwi dadi Nata Mantura sapa? Ketoke niku nek nggawa pusaka niku kekuatane kaya dadi Baladewa ya. Ora gak aku gak. Wegah aku. Nggih. Ora dadi aku. Nggih. Aku ya wagu e. Ayo mati jeneng aku. Wagu e kula nek omong kudu menjelma dadi Baladewa. Ya wis sakarepmu ning omongane tok. Nggih. Oiye. Jagat Dewa Bathara kocam kacarita kae kecap kae mrijet. Raden Janaka, Raden Werkudara. Janaka. Werkudara. Persis ta? Iya. Kaya jawane kuwi ngono bakone lho to. Kowe mayan ora wae ketipan mungkin negara kakon mati jeneng aku. Adikku Janaka. Ngedan Bagong. Kowe aja nyawang Bagong. Aku kakangmu Mandura, Janaka. Ya meng aku kena soting Kyai Nenggala, aku dadi wujud Bagong. Nek sejatine aku kadangmu Nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu. Ya, bener ngono. Mboten winten bilih paduka kenging kekiyatanipun Alugara satemah wujud Bagong. Adikku diwanjen bener mengkono. Apa to sababe yen aku sae wujud dadi Bagong mergane aku arep mbelani karo Bagong. Mekaten. Iya, pancen bener. Yai, wonten dawuh. Apa sebabe kowe arep nyikara karo Panakawan? Panakawan badhe kula bondo. Lebetaken wonten ing Pakunjaran. Lho, apakah ada kasus pencurian? Mboten Koko Prabu. Lah ngopo? Nek nganti Panakawan kowe wani genjasi karo Panakawan. Kowe ora eling Janaka, kowe ora eling. Kowe iki dimong karo Petra karo Gareng karo Bagong. Dimong wit semana, wit kuncung nganti gelung, wit jabang nganti craprang. Wiwit bayi nganti tuwa. Apa kowe arep ngilang-ilangke lelabuhane Nala Gareng Petra karo Bagong, ha? Nek kowe arep mateni Petra Gareng Bagong, kadangmu Mandura sing ora trima. Ayo tandhangono Kyai Alugara Janaka. Maning jajalan sodaning bawon iblis ora ngerti iki panjal maning Nata Mantura Prabu anu cinta apa ora Wendra Janaka wedi to karo aku anggepmu aku ora krungu kene bali kurang siji kowe nek isih gawe dolanan aku ajar kowe nggih ngerti sampean kok ya klithah-klithih ayo Ratu kok dadak mlaku rono-rono. Piye Janaka? Wedi kali kula. Karang kowe dadi aku kok, to. Kowe ngaku nek aku kena soting Kyai Alugara dadi Bagong ngono to. Sing goblok niku dudu kula. Lha sapa? Sing nuwun sewu pikirane rusak niku Ndara Janaka. Kok percaya? Wong tak awusi kaya ngono kok percaya. Werkudara dundurke. Siap. Dundurke apa? Werkudara dundurke. Siap. Mangkat. Nggih.
Kadangipun Kakang ora sah. Ketonto terus ya aku. Ndara Werkudara amuk Suramrata Jayamrataya kadangipun Kakang Werkudara merga gara-garanipun Kakang bakal bilani Petro Gareng Bagong ngantipun Kakang ilang wujuding Baladewa dadi wujud Bagong anu ning kula Bagong dikira aku ora ngerti setan Bagong nggawa alugur arep nggawa apa nggo manteni sampean wah wong dodol sapi wah weh kowe tegel karo aku sampean ya tegel karo kula ndi dasare aku tegel karo kowe sampean labuhi kula wong ngoyak kangkang kula loro ngoyak kula lho nek kecekel kula mesti mang pulasara kula mesti mang idak-idak kula mesti mang bondo mang krincong sikile mang leboke pakunjaran apa kaya ngono kuwi ora tegel mula mbangane sampean wis tegel karo Bagong gunane apa kula ngeman karo sampean kula ya tegel karo sampean bendara sing ora ngerti lelabuhane karo anak buah wah ora wae ayo nang ditemtokke kowe omong aku sing serna margalayu kowe pusakane Baladewa kakangku Baladewa nendi apa tene pisan wah, Bagong nek ngamuk wis ora peduli sapa-sapa. Iki sampean tak pateni sisan, Janaka tak pateni sisan. Bar niku kula teng negara Ngamarta, Punta Dewa sernake. Wah, edan ora edan jajal apa piye? Wah, mundar kowe. Aja iso rekane ati. Sak aku kok ngoyak Werkudara. Dek 3 jangka aku 20 jangka. Kene. Kowe urung rampung e. Urung rampung sapa meneh? Kurawa rasa nggawa nenggala kowe iki menang, rasa nggawa Walugara kowe menang. Kene balik iki. Hanya. Lho. Lah yo kene, lah yo nyo. Iki pucuke iki nang kene. Iki nek tak tampani nek nganti kenengi aku mati. Alah ora. Nyo. Bagong ora sembrono. Nyo. Bagong. Aku wegah. Tro. Kene yo. Balekke, Gong. Sing duwe dhewe wedi yo. Wedi piye? Ora percaya ta kowe. Nyo tampan ana sinipun matur sembah nuwun tanpa. Yo. Bagong ora sembrono. Nyo tampan ana. Sing aku. Apik ya, Gong. Diwalik mesake Ndara Baladewa wis nglabuhi setok nggo kujet ora. Diwalik. Nah, ngono kuwi lho. Lho. Aku ketoke kaya eman-eman ya, Tru. Arep nggo ngopo eman-eman ki? Enggak. Gong. Agene ra apa-apa. Iki sembrono, iki pancen wong dugalku arisan pusaka kok ditutuke nggon bathuk. Walugara ki nek nyimpen dak dadi ngono-ngonoke. Kaya nggon aku nek nyimpen ya tak ngono-ngono. Engko mapan dhewe dengkulmu melocot ora. Petro, nun. Rene kowe tak jar rembukan. Kowe sing nalar. Nggih. Aku mundur. Oh, nggih.
anane ana pendhita ning negara Ngastina iki jane aku ora mathuk, aku ora gathuk nggih. Malah aku mau keplayu saka negara Ngastina. Mergo aku ora cocok. Niate Brahmana kang aran Dewantaka ya Dewa Buddha kamepan negara Ngastina bakal murungake perang gedhe Bratayuda. Mongko kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani aja runtik atimu, nggih. Iki bapakmu arep dijangka matine karo wong Kurawa. Klebu Yai Prabu Ndarawati uga bakal dijangka sedane Dewi Warasata Kurawa. Oh lah setan ora. Bapak ora ngerti apa-apa malah dijangka patine to, Gong. Wah, edane. Nek ngerti kaya ngono. Kurawa tak ajar kabeh ya, Tru. Lah iya, wong kabar sekolah lagi Skandara Baladewa.